Ayo jabuten nyawaku. Oh, lakon mati. Ayo tak selenggarake regane iki ku. Truk. Truk. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong. Heh. Lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangi ra? Iso. Lho. Isih iso omong. Isih nyawane papat e. Lho. Weh, lah ah, kowe njabut aku ora mati, tak jabut kena. Aduh, oh. Wah. Dewa do tekan kene ya, Truk. Heeh. Monggo dewa iki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya, Truk. Heeh. Ning ngarepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak. Nglabuhi karo celeng gudiken iki. Mergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Gong? Kowe jane ikhlas ora ngewangi aku? Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ngono. Wis mau dikandani karo bapak didilat bathuke mbun-mbunane karo bapak men dadi wong digdaya barang tekan ngene ngundhamana wis setan kowe. Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to. Jane sumpahku ki ora ana apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning mergo guru ki jane mung golek dak-dakane pasulayan karo bapak. Wekasan sumpahku ki dienggo dak-dakane pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Wong ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ha iya. Ha iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat bun-bunane. Gareng wis ora tedas apa-apa. Ya, Reng, kowe iki ora kok mung ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya, Reng ya. Sekarang untune wis entek kok ya. Maju. Siap gerak. Waduh. Ora tak siapke linmas-linmas ki arep do tuman ora. Wis dadi wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu kok cangkem. Suram Sembrono, minggir nek pancen kowe moh perang kowe mundur. Tantangane karo Petruk. Heeh, pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Tinututi lamun katututan. Oh. Truk. Iki dewa apa? Ayo. Dewa tenan. Heeh. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ha iya. Sing ngarep iki kok cendhik. Oh ngono kuwi gumantung wong-wongane kok, Gong. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarikan. Oh, pacare. Udu. Bathara Penyarikan. Kewajibane nyatet neng kayangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint. Ha iya. Sing tengah kae kowe tepung ora, Truk? Ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis apik wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep ro ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Mongko mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ae sapa e? Bathara Yamadipati. Kewajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku untung musuh tukang jabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Ya ana ora sanggup catut. Ha. Arep tok apa nyatut untune Yamadipati. Dheke sadurunge njabut nyawaku jabut sik. Mongko lek ku njabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung ih kowe. Udus kowe. Kuwi senengane nek dikeplak bales e. Bales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nara gareng tak tampa. Pangestuku tampanono. Nun inggih. Bathara Penyarikan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carik bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula. Ya Nala Garing ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula. Ya Petruk ulun tampa. Bathara Grama Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula. Ya Garing tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula. Ya Petruk ndak tampa. Yamadipati bekti kula. Ya Bagong ndak tampa. Ora ngece. Wah, jabut nyawa, jabut untumu. Wonten menapa Pukulun? Nala Garing pripun? Aku entuk dawuhing Wang Pikulun Jatimurti. Ya pepundhenku, nggih. Kinen bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggahke ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candra Dimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya jemepalange kareping Bathara Penyarikan. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yamadipati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pukulun Bathara Brahma ki dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti rudes keles tanpa sisa Nala Garing. Setyaki tinunun waduh gadanira wirang tumandang ben to truk. Setyaniku garwanira. Amen Gareng kok suluke Setyaki. Amen ketok gleleng ya ora. Sri Baladewa Narpati. Wah iki ngopo iki ora. Ora sah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wade, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan nggone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, mbok terus reng. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan, kena apa kok dewa ki udah sengit karo Semar iki jane masalahe apa? Luwe-luwe Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalahe apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahe apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, aku arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing tawedeni apamu? Ora minggat swarpaku tiban tangan kene marganing patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo menthuk. Panganan wae ora. Aku brutu ya. Iya, iya. Kene merganing patimu mang maju kula ladeni Bathara Penyarian. Mati wes ora. Oh, ah, ah. Medun. Oh iya, Dik. Edian. Ngatek aji lembu sekilan kowe keparak. Ayo, milih awakku. Jabut nyawamu, jabutan. Awas. Oh. Wedan. Rong. Ngapa ya kowe wuda kowe? Bingung aku, Tra. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon wuda. Tunjukke sik, tunjukke. Kaya apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, Gong, kutuk ndasmu. Man mangkel aku. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem e. Yama dipati nganti giloro Bagong. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo, kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak go. Gong, ora wis didilat bapak nang bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabuten nyawaku. Oh, lakon mati. Ayo, tak selenggarake regane iki ku. Tra. Tra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong, Lho kok wangsulan? Pet-petane ndasku. Iso tangi ora? Iso. Lho. Isih iso omong. Isih nyawane papat e. Lho. Weh, lah kowe njabut aku ora mati, tak jabut aduh. Bagong oyak-oyak Kakang Yama Dipati. Iki sapa iki? Brama. Wedan. Kowe iki Brama? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Brama Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mentili. Mantili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat siapa nyawamu? ngamuk mataku lamur apa ya. Petruk sing tok jabut. Sarahe mendono. Ngawur tenan ora. Iya, cuman balekke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen dlepe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya wis nek ora ngono ndak dewane aja ora sangepenake dhewe kok. Ha iya. Piye nek ngene iki? Wah, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah Dirgantara sajake duka tenan kae. Terus mayo ngayom nang ngene bapak wae. Ah, mlayu nae kene. Ya. Mareka den prayitna semuriris. Ah, piye? Dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa iki karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Bola bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk, wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan, sakmangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Ah, kowe iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa ngendikanipun Kakang Ismaya? Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Heh? Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Ah, mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka, ning sing tok nggo alesan anakku Bagong. Pak, kowe nang ndi, Pak? Sing nukokke semen sapa, Pak? Wis ben nengke wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho. Menawi Kakang Semar purun, tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dhateng Kayiwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki notohke nyawa kanggo anake, nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak, nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Lho gareng ora sah. Wis ben, Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah nang omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya nek aja, Truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja, karaku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia, bahagia dengkulmu ora. Aja nala garing aja Petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula, kula. Nala garing aja ora apa-apa Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae Pak wis ora apa-apa wis ben aku ro garing wae bapak lenggah ning omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong mboten namung Kyai Semar Kakang Semar nanging lebet Nala Gareng Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayiwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingkang dados panyuwun kula menawi mboten inggih Bagong ingkang kula beto. Piye Nala Gareng wis ora apa-apa Pak, wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Malah suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawah musik to. Kok ya wis duwe ide ngono lho. Nek kowe arep ning kayangan iki dheke wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki kudu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis, aku Nala Gareng karo Petruk sing munggah ning kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih, kula nderek pukulun, nggih, kula nderek pukulun. Nanging ngaten kula aturi bidal sak menika sareng lan lampahipun ingkang rayi. Iya iya tak tutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayo. Kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo ati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paido le. Katresnane kakang kakangmu gek tok paido. Aku munggah ning kayangan ki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngikhlasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga Kusnul Khotimah ya, Tru. Anjen setan lan. Lah witena piye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng, kowe sing ngomong. Pukulun kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Gong. Titip bojoku ya, Gong. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anak aku mah ya aja kaya ngono to, Gong, ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Gong, aku tak menyang Ruptinen Karang Tumaritis, omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegelan aku, Andra. Lah ngopo? Aku ora duwe kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Ora usah nganggo gara-gara. Oh, ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya, ya bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong papat ya, Tru. Ya, wis rasa nangis. Ora aku mung gaya kok. Anjen setan tenan. Ya truk mangkat yo nderek bapak ngundak bapak ana apa-apa. Aku tak ngrungti bapak le. Om. Wis. Mamring. Sepi iki. Monggo mengkari 3 dina aku janjeni karo masyarakat arep miwiti kerja bakti bangun desa. Gek Semar malah minggat. Gareng ya melu, Petruk ya melu. Terus piye iki? Tak pikir-pikir ketoke Semar Gareng Petruk mbelani aku ning jane nginggati aku. Nginggati masalahku. Wis. Kena aku ora mbudidaya, sapa ya sedulurku sing iso mbantu karo aku ki? Monggo Semar ki. Woi, ya Ding. Kelingan aku. Semar ki duwe kakang. Ya kuwi kakang Tomblok. Togok. Wah, siwa Togok arep tak jaluki donatur. Anggere ora ngekai tonyo siwa Togok. Ben ora ngono ndak ora rampung perkarane. Siwa Togog, Siwa Mblok tak jaluki kabeh. Kejaba sawa kuwi aku arep nyuwun pambiyantune Siwa Togog. Ki bapak nek ora tak slametke, Gareng karo Petruk ora tak balekke nang alam donya iso kelangan wong tuwa, kelangan sedulur lanang tenan aku. Wah. Tegak. Aku rawuh, wah. Aja kaget penggalemu ya, wah. Siap-siapke kabeh bondo didelikke. Kendak tak colong, wah, aku teka tenan, wah, bektiku katur ya, wah.